Nuwun para pamirsa pandemen waosan cariyos basa Jawi ingkang wonten tlatah pundi kemawon. Pepanggihan malih dening kula Hadi Pamungkas ing cariyos basa Jawi. Purwakaning atur pambuka kula mugi panjenengan sedaya tansah pinayungan karahayon saking Gusti kang murbeng dumadi. Ing kalodhangan menika kula badhe ngaturaken salah setunggaling cariyos cekak seratanipun Sri Adi Harjono kanthi irah-irahan Gleluri Warisan. Kados pundi lampahipun cariyos sumangga dipun pidhangetaken. Wis mateng rembuge Ambar Sekar lan Ambar Sari bakal bali menyang Sidomukti desa kelairane saperlu mengeti 1000 dina tinggal donyane Bu Sujalmi ibune. Dirancang mlating arep slametan kirim donga lan tahlilan unjung marang wong tuwa-tuwa sarta kang dituwake. Uga ngundang tangga teparo sanak kadang ing omah tinggalane Swargi Pak Sarjono sing uga wis tinggal donya disiki Bu Sujalmi. Garwane netepi adat tata cara kang wis lumaku turun temurun. Sadurunge tempuh ing gawe kanggo nyamaptakake samubarang ubarampe sing dibutuhake, Ambar Sekar lan Ambar Sari saanak bojone wis padha ngumpul ing omah joglo sing biyen tau dienggoni. Wiwit isih ana kandutan nganti rikala mantenan, awit bareng wis padha rampung sekolahe lan payu omah-omah banjur melu bojone omah dhewe ing kutha liya. Ambar Sekar manggon ing Blora dadi bojone Indradi sing maris usahane wong tuwa, usaha peralatan rumah tangga lan wis kaparingan momongan loro, ayu lan bagus. Dene Ambar Sari dedunung ing Semarang dadi bojone Nugroho, pegawai perusahaan swasta sing cukup maju. Anake mung siji, lanang dijenengake Adit. Ngarepake wayah surup rikala srengenge isih katon mencorong murup mungup-mungup ing tanceping langit kulon. Sekar lungguhan ing bangku dawa sak ngisore wit sawo tengen omah. Panyawange tumlawung digawa nglembara gagasane, ngudal-udal pangeling-eling eling rikala bapak ibune isih sugeng. Rasane ganep ketunggon wong tuwa sing mesti dadi jujukan yen ana perkara kakeluargaan, butuh tutur, uwur lan sembur. Bareng ditinggal wong tuwa rasane kaya ana sing ilang, kaya wayang kulit kelangan gapit, wit kelangan oyot, nanging rasa kelangane nuli dipupus. Wiwit cilik dheweke tansah digegulang lan digolawentah bapak ibune amrih dadi pribadi kang ulet, maju lan duwe kegayuhan luhur, pribadi mandiri. Ayo nglamun ya, panyapane Sari muyarake gagasane Sekar sing disapa aruh gragapan kaget gagian ngingset bokong nata lungguhe. Sari banjur melu lungguh njejeri Mbak Yune. Lah kono apa bocah-bocah do lunga karo bapake, jare bapake Adit sing ngajak, semaure Sekar. Ya Mbak, kabeh wis tak atur. Bapake Adit pancen tak kongkon ngajak bapake Ayu lan bocah-bocah nyang kutha, mubeng-mubeng ning taman kota, terus nyang pusat jajan Nawang Wulan golek camilan. Butuhku aku bisa duwe wektu sing longgar kanggo omong karo Mbak Sekar, kandhane Sari bloko suta. Lah arep omong apa kok oleh wigati? Pitakone Sekar. Perkara
kuwi lho Mbak, omah tinggalane bapak ibu. Wangsulane Sari adreng. Omah kuwi ra malah ngrepotake awake dhewe to. Coba ben sasi awake dhewe kudu mlonjo lek sirin. Opah nunggu lan ngupakara, mongko awake dhewe isih kudu bayar pajak barang bumine ya bangunane. Kuwi ra wis dadi tanggung jawabe awake dhewe to, Dik. Awake dhewe ora bisa selak. Jelentre Sekar. Biyen jaman bojomu isih kontrang-kantring, kowe nate didhawuhi bapak supaya ngenggani omah kuwi. Wong Mas Indradi wis digawekake omah wong tuane. Gene kowe kok emoh. Jaman maju Mbak, isin yen manggon omah joglo njawani desa. Jaman teknologi modern kok isih ngenggoni omah gagrak lawas kuno. Tumanggape Sari karo melerui Mbak Yune. Mula karepku omah kuwi didel wae Mbak. Sakala njolo atine Ambar Sekar. Rembuke adine dirasa gawe geter jiwa sukmane. Ngono ya ngono, ning mbok aja ngono. Iya, teknologi pancen murakabi kanggo uripe manungsa. Nanging apa ya dudu pengaruh teknologi kang jalari alam banjur dadi rusak, dibrindili wulune, dikerok kulite lan dikuras isine. Teknologi mung bisa nyukupi kebutuhan lahiriah, bisa gawe macem-macem nanging ora bisa gawe tentrem. Mula ana sing ilang, kebutuhan batiniah, keporo teknologi malah dadi ancaman tumrap panguripan. Nuklir contone. Ambar Sari, genia asil adus keringet lan pangorbanane wong tua ora kok regani. Omah joglo kuwi duwe teges aji tumrap uripe bapak ibu. Apa awit samar dening gebyar sak temah Jawa muluntur. Oh, aja ya Dik, najan ganti jaman nanging Jawamu aja nganti kapiran. Batine Sekar kagelan, panyawange kantil marang omah kang wis nyiapake dheweke tumitah nyambung sejarah lan wiwit melangkah mecai dalan panguripan sing rumpil angel diambah. Piye Mbak, kok malah meneng wae? Pandheseke Sari. Aku njur mbok kon piye, wong karmu kuwi ngewake. Wangsulane Sekar angles. Aku ngeleluri warisan, aku anak barep Dik. Sesanggan batin kuwi tetep kudu tak ugemi. Lah mikir ya aja kejeran to Mbak. Omonge Sari ngadi-adi kaya bocah cilik, krasa yen omonge ora nuju prana. Wis ana beda panemu antarane pikiran kang isih tumali marang adat tata cara lawas karo pikiran anyar sing kadayan budidaya teknologi. Jaman industri ya sakjroning kahanan ngono mau, Ambar Sekar kudu sugih weka amprih sesambungane tali kekeluargan karo Ambar Sari aja nganti kendho, apa maneh nganti pedhot. Lah nek omah kuwi didol payu pira lan duwite arep kanggo apa? Pitakone Sekar sareh. Hitungane ya timbang omah kuwi gawe repot lan bisa rusak nganggur Mbak, rak luwung yen dadi duit. Kena nggo apa to apa? Wangsulane Sari gawe alasan. Kurang apa kowe to Dik? Bojomu ngenggoni jabatan penting ning perusahaan, bayarane ya sak dekruk. Omah gedhong magrong-magrong, wis dicepaki mobil perusahaan, isi ana mobil pribadi, ana motor, ora trimo mung siji. Uripmu mubra-mubru. Pamele Sekar kaya ngelingake Sari, seret abot rasane nanging kapeksa diwedharake. Ambar Sari rumangsa kaya dibeset raine kisinan, upama gelem jujur
dheweke mono pancen wong sing kurang panarima, kepara materialistik, kemaruk bondo, sakala praupane dadi kucem kaya damar sing kasatan lenga. Dheweke trima meneng tinimbang nanggapi omongane Mbak Yune, aja-aja malah marahi sulaya. Elinga welingi swargi bapak ibu, Dik. Sarene kowe emoh ngenggoni mula omah kuwi dadi duweke wong loro, duwekku lan duwekmu, minangka warisan kang kudu dirumat apik-apik. Mula warisan kuwi kudu digemateni, aja nganti ilang, Dik. Kuwi amanat. Pituture Sekar. Luwih Sari muntup-muntup ing pojok mripat, batine keduwung dene arep nyewu ibune wae, dadak kesrimpet pikiran sing neka-neka. Dheweke banjur kelingan lara rekasane wong tuwa, atase mung pamong desa plosok, sawah bengkok ora mingsra, mongko ati karep manggon omah gedhe. Mula direwangi nungsang jempale, beteke oleh kepengin keklumpuk. Dheweke uga kelingan anggone sekolah, wong tuwa kudu nanggung ragat sekolah bocah loro. Jaman semono kudu kos ning kutha sing adohe 20 kilometer saka desane. Wah, mendah kaya ngopo abote. Nanging wong tuane gagah golekake sangune urip bocah-bocah. Dasar bocah pinter tur gelem diajak prihatin. Oh bapak ibu, kula lari ingkang boten saged mikul dhuwur mendem jero, kula nyuwun pangapunten. Batine Sari bengok. Brol luwih Sari drodosan, tangise anak kang rumangsa wis gawe dosa marang wong tuwa, tangis panelongso. Renjuwi kahanan sing ngono kuwi, Sekar kaya sinendal atine, trenyuh adine nuli digapyuk dirangkul kenceng. Wong loro padha sesenggrukan, nyuntak sih katresnan iketan batin. Dik, awake dhewe isih duwe tanggung jawab tilik, reresik lan kirim donga ing makame wong tuwa. Najan kirim donga marang arwahe wong sing wis tinggal donya bisa ditindakake ana ngendi wae. Suarane Sekar groyok. Dadi omah joglo kuwi kena kanggo jujukan, Dik. Omah kuwi dadi pangeling-eling minangka lambang kerja kerase wong tua kita. Dumadaan ana motor menggok mlebu pekarangan. Ambar Sekar lan Ambar Sari srikutan anggone ngusapi luwih. Sumelang menawa dingerteni yen lebar nangis. Sawise njagrakake motore, nom-noman kang bagus njlenet dedeg piadege sembodo kuwi banjur njujuk ngisor wit sawu, nyalami Ambar Sekar lan Ambar Sari kanthi mesem semana. Oh Dik Pras, ayo Dik Pras, lenggah ing jero wae. Pambagine Sekar marang Prasetyo sing kapernah adik nak dulure, putrane Pak Sarjito, adik uragile Pak Sarjono. Kene wae Mbak, suasanane ben santai, ora kawengku. Celatune Prasetyo karo mapan lungguh jejer Ambar Sekar. Terus bablas nuju ancas wae. Sowanku iki mau mung butuh nembung ngampil dalem joglone kanggo latihan tari bocah-bocah Karang Taruna. Jamane saiki golek omah jembar wis kangelan, Mbak. Butuh enggon sing cukup kanggo gelar gamelan lan sing kanggo latihan tari bocah akeh. Mula sing pas ya dalem joglone kuwi. Ambar Sekar mandeng Ambar Sari, ora wani terus gawe putusan mengko ge ora cocok karo panemune adike. Iya Mbak, aku setuju. Omah joglo kuwi didadekake sanggar seni wae kanggo ajang kegiatan seni, utamane seni budaya Jawi. Tumanggape Sari sajak karena Ambar Sekar njur unjal ambekan landung
merga rumangsa lega atine krungu rembuke Ambersari jumbuh lan kekarpane. Budaya Jawa pancen kudu diuri-uri awit dadi tuk sumbering kawicaksanan lan kanggo bangun watak sarta budi pakati luhur. Ya wis, aku mantuk yen ngono, putusane Ambar Sekar. Ora dirasa kahanan wis remeng-remeng, ora gantalan wektu ana gebyare lampu mobil loro iring-iringan menggo mlebu pekarangan. Sabacute Avanza Silver metalik lan New Cresta ireng mau diparkir ing ngarepan omah. Indradi, Nugroho lan anak-anake padha mudhun saka mobil. Ambar Sekar lan Ambersari kusung-kusung mapakake anak bojone kanthi polatan sumringah. Mendung sing gameng gembuleng wis mungkur kesaput sumiliring angin. Langit atine bali padang sumrawang. Rembulane ndadari giring lunga petenging wengi rembulan kabagian.